wilahing wilahing awi kena mastu Rama Sidhem awi kena mastu Rama Sidhem silat meringyang jagat karana sirang tunduk kawisisaning bisana sono senawung langing kula pesta maksud stantun lambai Buddha sinantara tutara katela-tela tolat mring Radeng Parabdya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkewa tekap usananing gupita tau renggeng pralambang panumba-tumba marma panggung sang murwaning kanta sing kebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen narasaya karaos mulajari roh rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan wangi lukaca jarwe wis nakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pageliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran Dinggit Purwa Surya Candra Daru nyewang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angidri bawana perwatleging duksina gilir kewandi temadati petanganing dina sasi parusi windu kang sarta abad tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun toya Jawa pating krembya dada padang ing kutu-kutu alangatuku burung-burung yang buruntu dada beranan tanpa picalan padang terawangan senari sangguang renanggang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk munggup-munggup mungging kalkan wukerabang merngangga lamun kang sayan dilat-dilato bumi saya tangu sumurup sanggewang arko kata sebelah kanan kering abang esmu jenar kapur bawan sinaring sang jawang basonto tanam tukaton ijo uruyo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendalu kasih ring marabancono lenggat lenggut ngandu koyong gunung Makuta Mega tanpa tawis dangu soleng ngawula dasi dene warsa ngupaya buka garap Tegal Sawayi anglu ursilur tatan ana pendhoti sinambi sendunat sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samara Wangi sang Hyang Karkasaya tanggu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing keplat papat lor kidul wetan miwah kulon sinaring jagat kang samara Banyadara Bandaja Rebul Kekuwung parandiri datan wonten ingkang amadhaning Kekuwung Praja negari Ngastina ya praja negara ing Ngastina ya negari ing Hastinapura Liman Benawi Kuru Janggala dasarnya negara tanantuk 2000 jangkep ditego krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya binawi tramya beng samudra binang langkung kang tanpa wagun pegating panunggal kapantuk uljeng Cakrawala wane-wane cakraing bawisi sawane kineping jurang sorong kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisir antarsasar jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jayareg Misari kang pinangga Pratiwi pategalan Gopalawija ingkang ngrembuyung gedhongane ambek kowe nganti kaya manglung malangun wetane pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesarasaning diri ingkang raja kaya dewan sansaya ngrembug lampun sang aglaring mangunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang datan ana caraning kandhang agung nancing palang labet tebih saking Tidadurjana cuti samya sayek seka kapti akal uring nusa bangsa duwe negari Ngastinapura
Wono gongi bangi gunung anggung somles taru runtung murontah tumera sate dadi guru-guru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi nali disambut samya samet aning sesanggeman sepentep bisa saking titasan soisinan saya nada wida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatim jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya Kenging binasaken negari ngasuna lagu semolakyo manjing marang jaman kecono panjang munjung pasir pawukira jinawi gemah haripakar tata-tata turta raharja dasana guru kang gedhe bori padang jagati dur kuku setor tado kuncarane torta kasusuring panca praja lasnenta wau aneng gewenangira den ucap dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Maha Prabu Suyudana ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Dastarastratmaja ananging nalindra Berbanda Berbanda tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelaning jagat kasuganing Sang Prabu Jaka Pitana Berbandu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirangudi mring reh tata krambi apa to tandane kadang satus kang samya nyatakno ing gunggunging karo sanira miwah sakarsanira piyambak pramila kaladuk denya duweni watak semungah sesongaran Adigong yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong Winetara yen to ginunggunga wiyare jajan mewah luhuring keprabon syarat tridatan pedhote sininggat pinunggal kang kawicarita nujari sajuga lenggah Sang Nata tedhasi wa kaneng sitinggil Binaturata lenggah dampar kencana ingkang pinalipit kencana pinatik mawa retna ninemekan babon pirang merdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebat kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarepeng sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Joko kaloro-loro kang samya ngambil pancaring keprabon banyak dalang hartawalika sawenggaling mas kacu dwi panggo kang sarwa retna ginebutan laring menyura kantan kiring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi panguraan sirna kamanungsan yayah Sang Hyang Prabancana Ngijawantah harap tidem permanem datanana bane walang miyang alisik muhung sinten ingkang kepareng caket dere mangarsa nenggih warangkana tapi dalem ing plasa jenar nenggih Sang Rekyana Patih Arya Sengkurya Sang Nindya Mandri Rekyana Patih Harya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati datana kantun pilenggahipun pujangganing negaring Astina muhung mandhi teng Sukalima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Dayawang Druna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih saturing toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra datan tepi piswanira Sang Para kawula tasih ingkang samya gandeng pasisiran jejel riyel arep-arep bibit prasasata pandenggul datan Pasula labat kathah sakating marusi banjawi ambludak gendera ara rontek umbul-umbul keterangan danu yayang mondeng mangsa labu payung megar mandi jamur paring mangsa ndeng tumbang ngarep kowe jatingane mangsa katiga prandening mangki dintremadaning pasewakan datana gondongan ngobah sawra tatel pampah kabar sungling pradonga yang mangling waranggana kacarita langkung semanten arambi rawirana teng mandur Sang Prabu Baladewa
arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana arsa wijiling sabda pangandika ndadosaken kumangling wijiling pandika Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan mulat samyong para kala samyong ngangsep bisa wani Sarira sarata pamote saranu terus ingkar samira dening kanyut manis Renang ingsun Gusti Sring Astina Maha Prabu Duryudana glarining sun Werkudara den kabareng alon kanyandika
suritinan neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspitengu Dyono Nyang Manjra Sarwa Rukma Rangking Manik Nara Narawata Obro Prabanya Kangsu Mirat Kenyaring Neca Laliwaran Lereki Laci siring tadet Wimbo Kakanda mrek Ingin Kadyo Pema Roto Ondo Saparan mangambar kongas Pamun sira
angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangit syukur oleh wong tapa engkang was mongkol tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Niwangsuk mono mangadili ruwi ana sasmentaning sujagat wasane kubur loro durmangke paman Pati Haryo Sengguni Paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pekenira si Paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira Paman Pati Haryo Sengguni kawula nata ninggih kere kepareng paduka anggir anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka anggir Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg rasing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sakjawining pasewakan kaget sutaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka anggir anak Prabu Jaka Pitana kawula nokno ninggih Paman Pati Haryo Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun para tadyagi paranata tatara kita kaprajan aturna maring panjenengan ingsun samendhangun jana kanthi kengkarempin Paman Pati Haryo Sengguni kawula nokno ninggih kere menawi paduka andhang bab tata kiting kaprajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe nguji wani awit para kawula samya sayek-sayeka kapti manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka anggara Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para adik prajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladhen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang moko tartentu boten badhe ngepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman aremuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat pangestu kara
teka gawe bombong panahipun inggih putra Ngastina teka jangkep kang dadatarira Paman Pati Ari Sengguni ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip Paman Pati Ari Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka Angger Prabu. Namung dereng lan sasampunipun keparing ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten inggih dados nalindra wonten praja negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng sengati Paman Ari Sengguni inggih dados Rangkanata dalem negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Ari Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Ari Sengguni. Kawula ana ninggih. Mugi kasekicana lenggahipun Paman Ari Sengguni Sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Miwa bapa Penemban Durna. Bapa Penemban ing Sagalima. Mugi anggen paduka rawuh wonten praja negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra. Yen panjenengan ingsun pun Jaka Pitana bapa Penemban. Astaka swala sila pritapa sumorante. Hawala kamanaka kula gopret gantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sawan kula kapiji. Nembe makler kula kadang usuhan kula nggih Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Raharja mugi kunjuk Penemban. Kalau non kula non. Wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sakali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Duryudana. Angger Prabu Jaka Pitana. Dokter inggih sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun inggih putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Bapa Penemban. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha kanthi Raharja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarma. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng sowan kula. Tebi saking Rupita cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Nun iki. Tatampa ora liwat pangestuning ingsun bae tanpa nunut Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura manduk jenenge Senedya Bromo sartane bagake kelawan Arawi Koko Prabu Madura. Dimas Toya Tinalang. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun. Yo Dimas Kartomarma. Ai, nun iki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana inggih gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten praja negari Ngastina. Kathah sewu lepat aturipun kang putra Diageng Wangaksami. Mugi parenga nampi asek pasegan para krami. Saking ingkang rayi pun Jaka Pitana, Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula niki Yayi
Parang Paduka Yayi Prabu Jaka Pitonami jedhemateng piswanipun inggih Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bombong manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan monokrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun iki damel bombong jasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngrang pragipi swanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten samangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Beyuh. Undang kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula menika tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayem, ugi katingal ayem. Yayi ingkang Raka ing Mandura wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang Raka ing Mandura. Bombong awit kawontenan Paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem sangyong para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana Paduka. Jenyatanipun sedaya menika boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi ewa semanten Yayi. Ingkang Raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembaking pasewakan ingkang sepisan krembak babakan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Padihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan wonten keparenga samangke ingkang Raka nyadong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa punika dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng bot repotipun ingkang Raka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang Raka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangesunggara nur mangke Koko Prabu Jaka Koko Prabu Baladewa salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadha wadana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaicala jigolan perkewuh durga musangga rugi. Kasa wangsulipun menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang Raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra Paduka Yatmaja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun
Iki anak kula pun Lesmana Mandra Kumara, iki anak kula pun Saroja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingkup, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Koko Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi. Kados pundi anggen kula badhe mampengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun kegayahanipun ingkang putra. Inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saroja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara. Inggih mriku sinten to ingkang tugasaken junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasempatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun niga pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen samangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Lenglaram nyandeng kang driya lir Yewang Candra katawangan sumuk ing jas katup redan lemot kapiarsaning rojet ram-raming driya manawung kakawung Yewang wisesa ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bila anakku ing Saroja binangun pun Lesmana Mandra Kumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggiwana. Nuwun mangke. Anggenipun anak kula pun Lesmana nggadahi gegayuhan. Inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura. Sareng kula pidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggiwana nggadahi kekudangan utawi sayembara. Sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggiwana? Keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan
Nuwun sewu. Ingkang namipun Sayembara menika tartentu kathah penglamar. Tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu Sayembara. Inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sungging Wana. Iki. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthing kodrat. Menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sabiyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura. Siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Nanging nuwun sewu. Ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandura kumala inggih pun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana. Kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadhahi raos kuciwa sampun ngantos nggadhahi raos gelo senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangke nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Wawa Prabu. Toko damel cuma plong raos sing panahipun inggih arayipun Jaka Pitana. Lajeng sampangke kula nyuwun Paman Patihari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa. Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun napa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negari Ngastina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara badhe nggayuh dumateng putring Sungging Wana. Prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun Angger Lesmana Mandragumara cara dene ngingu ternak ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wangsul wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar tatanantuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih mriku pun Janakawati. Lesmana kawon kaliyan pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kaliyan Mergiwa Lesmana kawon kaliyan pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kaliyan atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati.
Lesmana ugi kawan kaliyan atmajanipun mitra kantong bolong pun lengkung kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke Bapa Depan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Patihari Sengguni. Kula kedra masrahaken perkawis anak kula pun Lesmana matur kumureng ing badhe gayuh putri Sugeng Wana. Bapa Depan Durna kados pundi? Bapa Depan. Lah. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok. Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Hari Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masrahaken dumateng Bapa Depan Durna kados punika pamrayoga paduka Bapa Depan. Nuwun sewu. Pancen leres ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Manasa. Hai. Ning nuwun sewu nggih. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten sawijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah sawijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Ha iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Ha iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sungging Wana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula pun Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk kari anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sungging Wana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iya. Lajeng keparengipun pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Hari kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Merga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang keduga gandreng kaliyan pun Kakang Durna. Menika dados conto lho menika. Ha iya. Kathah ingkang sami kepincut kaliyan pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pesthi jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesthi ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun judul dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku ning sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipate tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok babar wirang ning pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau, kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo.
warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayakaken putri ing Sungging Wana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados samangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Hai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila Gandeng sampun cetha trawaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenan dipun pasrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesanipun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saroja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng datanpa susila mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe Umriwis pucal ing rawis yen sinabata marang sakedheng murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Katos-atos sampun kados lare alit katimbalana sawanipun kang putra Paman. Ayo.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amra kang awita dedenjeng-denjengan ya jagat pangestu Pamadaryo wonten dawuh anggen jingandika nimbali dumateng anak kula Punasmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula madosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Ayo. Inggih. Dereng kadawan supados dandan cara winanganten. Malah mriku sampun dandan cara winanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kali Angger Lesmana niku rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya memper nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma padha kandhirarja sapratamu. Yun Kanjeng Rama kok peteng sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama nuwun sewu nggih niku astane nutupi paningal wong nggih inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng sungging wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandraguna ya inggih. Wilujeng rawuhipun Keng putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sawan kula tebih saking Rubet Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun pangapunten Eyang. Gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama.
Lesmana Saroja Kusumaya tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanono. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun Kang Putra. Prayoga nanggon musowan. Sampun boten kirang prayogi. Gila. Dasare panuntun nirama kak ya. Bocah iki nek cekelane gender. Mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih. Kedah mekaten kula menika SSN lho yang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengar saning wakmu Mandura. Wa Prabu Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah edan. Wah. Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rantai. Batobat. Sikile nganggo rantai, sabukmu nganggo rantai. Ya mengimani kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi karepmu kepiye? Bekti kula kunjuk Ka Prabu. Ya tak tampa nggih anakku Cah Bagus Saroja Binangun. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae Tampanono. Inggih kula pundi. Bocah pinter gendring. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku Cah Bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sugeng Wana. Para Tatyaki. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing para jenegara Sugeng Wana. Sak mengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sugeng Wana. Yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sugeng Wana bakal kelakon panjang kamu. Ngono nggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih. Lajeng samangke bidalipun Kang Putra nganti dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba ing bakal dhereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budal ning Praja Negara Sugeng Wana. Eyang Wing Saka 5. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing dherekke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to njaluk nayaka saliyane Eyang Wing Saka 5. Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah adan bocah iki. Mergo sing mangerteni satane sing bisa ngerteni kelan bukan dadi kekarepanmu ya mung Eyang Wing Saka 5. Nggih pun lah.
Inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal. Ora ketang sambung apa jala lintang tumuli bidal dina iki. Eyang Durna. Ana dawuh apa nggih putuku saroja binangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora usah nembang. Oh, sing nembang ben pamanmu satama wae. Inggih, ngestaken dawet anu dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit madal pasilan gel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Prasta dawuh duka buwuh durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjangmu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi sak mangke anggen kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan sak temang sak mangke saged pindha mimilan mintuna bandha ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng ayan putring sungging wana. Wis gamelane wis mundi. Ha nggih. Paman dari sampun ngantos kendhat. Akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandra Kumara paman. Inggih kene.
Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah. Akarya nganti dhumateng sak cekapipun para sata Kurawa kinarya ngombyong dhumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kandika pamandarya badhe ngepaken barisaning para sata Kurawa bidhal tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dhumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampahan menapa wonten telenging Delanggung. Nalikanipun para sata kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Hei, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayuhanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dhumateng putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo, kula wonten timbalan sinuwun. Wali-wali apa marta Tyagi kaya wis purna gadining pananggilan bubarna kang pondhosi bojoning Senedya Kundur Kendhaton. Nuk niki pareng dawuh paduka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gadining pananggilan. Arsa sang rata Kundura Kendhaton seluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Puromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ngrabut. Kawisa saking Mandura tindaknya Sang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widatara Widadari. Langening alang pranak laran danun cara